Wiryawati saking Dewanda Campur Sari Pak Roni monggo Panami Pelaturi Jumeneng atur Pak Libur Dewan Kolonias dari Portu Wani Pamudutan saking Pamuden Kulon ingkang kagem jas cemek nggih. Oh rumah menika nyuwun pangapunten dereng sempet tepangan nggih. Oh nggih Pak Pak Gimin dereng ditunggu nggih Bapak. Mugi-mugi akhiripun kathah hajat paringi lancar, rezekine tambah kathah, mboten lokak tambah kebak. Nggih matur sembah nuwun sampun nyukani napa wau. Iwal-iwal nggih matur sembah nuwun Bapak Bapak Gimin. Menika Mbak Nami cepat dari ini sampun oke kita pangan rupiah menika Bobo Gimin ingkang kagungan hajat nggih sampun lega nggih Mbak sampun lancar alhamdulillah sudah tari dharma sampun lumampah wausia niki kanton hiburan full. Mereka wangan pamudutan saking Bapak Gimin nyuwun laga persepsi kalian ayun-ayun dipun aturaken ingkang resepsi rumiyin monggo jawab dipun aturaken nuwun pamudutan saking Sohibul Bait Bapak Gimin setunggal langgang resepsi katur dumateng para lekasdanipun mugi dadosaken rena ing penggalih. Terbawa suasana. Mas, ini umpama ya. Umpama. Ini larasnya di dunia sini. Kurang dhuwur. Nggih. Wes pas dari. Pas saya penak. Penak pokoknya harus pas. Ya kurang penak. Gayeng tenan napas. Monggo dilanjut.
Mesam saja arah mundur tak tahu mas. Emang tak gawe telat. Oh ngono sengaja jenenge. Ben ora ngantuk. Oh ngaten. Nanti pas-pas kabeh kepenak do ngantuk. Kayak masih iki liar-liar kan mau. Nek penak ngantuk ngaten. Masih senengane dangdut. Oh. Oke. Kita cita mungkin nggih. Oke. Dangdutan. Pokoknya Dewanda campur sari niku komplit. Langgam, dangdut, posida, insya Allah no kabeh. Jadi monggo dipun aja. Mantap semangat. Yes. Sampun Bapak. Dia mugi dadosaken rena ing penggalih dumateng Bapak Gime pamulutan resepsi sampun katur mugi dadosaken rena ing penggalih ingkang salajengipun menika